Geder kang padha samyang gantung sebo. Ndak griyenta ana paramuka ing negaring Mandaraka, jebul iki ora pangling. Iki rak panakawenan anak-anakku Pandhawa, Petruk Kanthong bala ingkang sowan. Petruk padha kanthi harja sapraptamu panakawan Petruk. Nun inggih tansah pinaringaning kawidadan. Nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda, kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk, ndak tampa liwat pangestu ningsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Ora kaya adat sabene lah kok dadi sowanmu nganti karo adimu Bagong. Lho, napa nggih? Perasaan kula dhewe niku. Lah kuwi Bagong eneng mburimu. Wo, kowe melu to, Gong? Request. Request-e sapa? Request-e para sing padha kepareng arep nim anu mresani iki wis SMS karo aku. Pokoke perdana setelah Ramadan Bagong kudu jedul. Wo, aku ya ya maaf, Truk, terkenal aku mbangane kowe. Gayamu ora. Ya wis ora apa-apa. Lah kok aku ora ngerti lek menyang. Aku ngojek e. Oh. Ngojek to. Kleru dalane liwat kono jebul kreteke pedhot. Oh. Dadak ngalang liwat desa-desa aku ya ora apa-apa. Mula kowe ora weruh aku. Heeh. Bagong padha rarja sapraptamu, Bagong. Pangestunipun sinuwun Prabu. Sapa truk kuwi? Lho lah. Prabu Salya. Biasane ming nang Amarta apa nang Ngastina, iki kok negara rada asing. Prabu Salyapati. Wis mati? Urung Prabu. Prabu Salyapati. Pangestunipun sinuwun Prabu Salyapati Widodo. Nering sambikala tansah pinanganing kawidadan. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mawana kabagyaning gesang kula. Wih ladal. Bagong iki rupane kaya ngono kok tata kramane jangkep. Giri luse. Apa kuwi? Jalma tan kena kinira. Wong ki aja sok nyawang karo blegere, kadang kala blegere bagus, tata krama nol. Heeh. Blegere elek kaya ngene tata krama malah jangkep. Mula wong ki ora iso dititik sarana wadak. Weh, lah ngono ya, Gong. Heeh. Prayogakno, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantranipun Sun Prabu Pak Prabu Salyapati. Salyapati. Sampun mboten kirang prayogi sinuwun. Petruk. Padha kanthi harja sapraptamu. Lho, sinuwun Ngastina? Iya, Petruk. Kok lenggah wonten mriki? Tinimbalan dening Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Kowe ladalah. Ha inggih, wilujeng sinuwun. Bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Bagong padha kanthi raja sapraptamu. Lho. Sinuwun Ngastina? Iya, Bagong. Aku lenggah teng mriki. Tinimbalan Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Weh. Nering sambikala sowan kula bekti kula konjo sinuwun. Ya tak tampa pangestu tampanana. Kula pindhu. Ah. Pundi? Pundi inggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Nek omong ati-ati ndak kualik ora. Arang ya suwe ora mbagong e. Ramadan. Ha iya. Nutuk kowe, Gong. Piye to awake nganti kuru kaya ngene? Ya syukur alhamdulillah. Saya tuwa ki gedhe ngibadahe. Bener, kudu ngono. Wong to iki parane arep nendi ha ta? Ha nek uwah tuwa tebaske. Apa menungso ditebaske? Ha iya. Menungso ya mati nang kudu diokahi ibadahe. Ha iya. Syukur. Petruk Pandhakan Raja Sapraptamu. Lho, sinuwun Mandura. Iya. Weh lah kok sajake putra mantu lempak teng mriki? Iya, Petruk. Weh, syukur-syukur. Bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Bagong padha kanthi Raja Sapraptamu. Lho, sinuwun Mandura iki wis ket mau weruh kok dadak gaya. Men ketok kaya pripun ngono lho, sampean niku ya. Wis salaman barang kok nggih. Lah iya kok dadak muni lho sinuwun Mandura sinuwun dengkulmu mlocot ora. Bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat gayanana ing kasantosan. Petruk padha kanthi raja sak praptamu. Lah ra tenan to. Putra mantu diklumpuki kabeh, Gong. Heeh. Sinuwun ngawangga suwarane. Kresna udu. Sinuwun ngawangga. Lu ngono to ora percaya? Kon ngendika meneh? Sinuwun ngawangga. Iya, Petruk. Oh iya, Ding. Nek Sinuwun Ndarawati iki mesti nganggo Iwang Sukmana mangadirmu kowe. Heeh. Slamet tekamu, Petruk. Niring sambikala bekti kula kunjuk. Iya, iya, pangestuku tampanana, Petruk. Lho nggih. Bagong padha kanthi raharja. Niring sambikala sowan kula sinuwun ngawangga bekti kula kunjuk. Pangestuku tampanana. Lho nggih, sanget anggen kawindadosaken jimat paripe. Petruk padha kanthi raharja sak praptamu, Petruk. Ndara Patih Sengkuni. Iya, Petruk. Bekti kula nggih, Ndara Patih. Iya, iya. Pangestuku tampanana. Nggih, Bagong padha slamet. Bagong padha slamet kowe, Gong. Bagong padha raharja. Gong, kowe iki dibagekke karo Patih kok. Derajatmu ki ming kawula bae karo Patih ora semaur. Aku lagi sengit lho Sengkuni. Ah ngopo? Wis ta ora perkara ngopo ta ngopo ora aja takon ndak nganti engko esmosiku meledak. Aku pokoknya karo Sengkuni lagi sengit aku. Oh iya. Lah witekno ngopo kok sengit karo aku? Apa aku salah karo kowe? Apa aku luput karo kowe? Pikiran dhewe. Aja takon aku. Aku mbagekke karo kowe iki isih ning wulan sing apik. Yen ana luputku njaluk ngapura. Padha-padha. Nek njuk dite. Oh, sengit kok gelem njaluk dhuwit. Aku ki mbah, Truk. Karo sing tak sengiti barang tegel njaluk aku. Ayo kuwi jenenge ngalup, ngawur jenenge. Heeh. Sing penting pendapatan. Petruk kantong bolong wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget praptamu ning negara ing Pandharaka. Nggih. Ana wigati apa, Petruk? Apa diutus dening anak-anakku Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe lha apa diutus dening bapakmu Semar? Lah niki ngeten. Kula sawetawis tak matur sanipun Sinuwun Prabu Salyapati sampun ngantos mangke klenta-klentu. Iya. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, menika mboten. Dipun utus Bapak Semar mboten. Dinutus para Pandhawa mboten. Mugi kauningan sowan kula menika dipun utus dening ragiling Pandhawa inggih menika Raden Sediwa. Lho lho. Anakku Sediwa ngutus marang Petruk nggih. Wong kula ya ora kanyono-nyono. Wonten nawala tiba wonten ing Karang Tumaritis. Sareng kula buka nawala menika tapastanipun Ndara Sediwa. Surasanipun Petruk katimbalan sowan wonten kasatriyan ngendi mau, Gong? Modar wis. Seneng Bumira Tawu. Ah, Bumira Tawu. Supados sowan dhateng kasatriyan Bumira Tawu. Sareng kula sowan kula menika dipun dhawuhi dening Ndara Sediwa, Petruk kowe tak kongkon. Gandenge aku krungu kabar yen to Kanjeng Prabu Salya ing Mandaraka nimbali kabeh para putra mantu. Mula kowe sowan mrana nanjihna apa to sababe putra mantu katimbalan kabeh kok aku ora katimbalan. Monggo aku ki dadi wong lula, Truk. Wit biyen tekan saiki Kanjeng Ibu nglairake aku karo Kakang Mas Nekula seda kunduran bareng karo binanjuting Kanjeng Rama Prabu Pandu Dewayana munggah ning Kasedan Jati. Saka bayi tekan seprene iki aku ora entuk pengayomaning sapa-sapa sing tak anggep wong tuwa ki ning Kanjeng Prabu Mandaraka. Ha mula kowe sowan mrana nanjihna. Kok Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Duryudana, Koko Prabu Karna ditimbali sowan, kok Nekula karo Sedewa ora ditimbali sowan, kuwi sebabe apa? Apa pancen Sedewa kuwi wis ora pinutrakake dening Nalindra ing Mandaraka? Apa pancen Nalindra Mandaraka wa Prabu Salya kuwi wis ora nganggep anak karo Sedewa? Ngaten niku. Kula niku ngrungu ngendikane Ndara Sedewa kaya ngoten niku, wah, teng ati larane ra jamak-jamak. Aku ki nek ora ngerti ki ya digenake senengane dindas-daske. Ya ora usah nesu, Gong. Mulai aku. Ah mulya. Wong aku ya ora ngejak kowe kok. Ya wis nang kene wae. Tak kuat-kuatke nang kene. Seda kunduran, ngoten. Kula niku ngrantes ati kula. Mila tanpa taliwara, tanpa pikir panjang. Kula terus sendika, Ndara, dinten iki kula bidal. Lah kok ora ngerti ni Ndara nggih nimbali sik niki cedhis bintang samudra niki. Didhawuhi supaya ngetutke Petruk. Ayo wis piye? Lah mila dinten mangke kula nyuwun dawuh malah kepasang yogya katujing inu mriki nembe pepanggihan para putra mantu paduka Sinuwun Mandaraka sakmangke keparenga paring dawuh wonten pirembagan menapa? Petruk, wonten dawuh. Ora bakal ndak tutup-tutupi jeraku duwe rasa yen to aku ki wong tuaning Sedewa. Nggonku nimbali kalawan anakku mantu kabeh mau sak temene besok upama aku wis kundur marang Kasedan Jati, negara ing Mandaraka iki aja dadi rebutan. Negara Mandaraka iki bakal tak paringake marang putraku, ya kuwi putraku sejati. Si Bresla lan si Rukmarata apa dene putra-putraku mantu, malah iki mau rembugan kalawan atmajaku tiyang agung Mandura. Yen to aku isih duwe anak, ya kuwi anake adhiku Madrim ing wis tak anggep kaya anakku dhewe. Merga nalika bayi wis dadi bocah lolo, ya kuwi Nekula Sedewa. Mula wektu dina iki Nekula Sedewa lagi bakal dadi rembugan entuk negara Mandaraka ingkang sakpropirane apa ora. Lho, mesthine angsal. Mesthipun angsal. Wong Sinuwun Prabu Mandaraka sampun nganggep bilih ingkang putra Ndara Nekula Sedewa menika putra panjenengan piyambak. Ning nganti panjenengan menika maringi warisan dhateng Sinuwun Mandura, Sinuwun Duryudana, Sinuwun Prabu Karna, kok putra panjenengan Ndara Nekula Sedewa ora mang paringi niku tegese sampeyan ban cindhe ban siladan. Akeh para kawula sing padha ngrasani, lho Prabu Salya kok dadi kaya ngono. Monggo Prabu Salya iki rumangsa dititipi putrane Ndara Madrim. Lah kok putrane Ndara Madrim Ndara Nekula Sedewa ora entuk warisan negara Mandaraka niku terus pripun? Lah niki dadi ombyaking para kawula sak negara ing Mandaraka. Sinengga Prabu Salya menika sawijining nalendra ingkang ban cindhe ban siladan. Ngoten. Nek tumrap kula malah niki babar pisan. Tumrap kula lho niki babar pisan. Mbok menawa pun jumbuh kaliyan apa sing dirasake Ndara Sedewa, utusan Petruk menika sak tenane Ndara Sedewa wis krasa napa sing ajeng dirembug wonten ing pasewakan negaring Mandaraka. Mila kula minangka dados wakilipun Ndara Sedewa sak mangke kedah ngemutaken dhateng Sinuwun Prabu Mandaraka, kedah emut dhateng putra Ndara Nekula Sedewa supados mboten ketang sakpra pintenipun nampi kamukten negaring Mandaraka. Menika saenipun kados mekaten, sampun ngantos panjenengan mangke dipun cacak dening jagat, dipun poyoki dening sesami namung babagan perkawis warisan negaring Mandaraka. Pancene bener ngono Petruk. Oh nggih, pancen kudu ngoten. Nek ora ngono ndak malah lho pripun to? Pun ngeten mawon. Sampeyan paring dawuh Ndara kula niku entuk sepinten mengke kula sing ngurus sertifikate ya, Tru. Iki arep ngopo digong kok rumangsaku kok nyambut gawe kok senenge ra jamak-jamak to. Wah ya golek turan sithik-sithik. Senengane kok golek turan ora. Nek miturut kuli kula menika napa sing diaturke Petruk menika pancen kepara nyata. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Mandaraka menika dipun rasani dening kawula sak negari Mandaraka. Sebab tumrap kula nalendra menika kedah adil ing samukawisipun nglenggahi tembung sama beda dana denda. Lha iki seneng aku nek wong mlethik iki. Sama beda dana denda iki tegese apa? Sama beda dana lan denda. Inggih menika mboten kenging ban cindhe ban siladan. Najan wong liyan kebrayan, najan menika wong liyan kebrayan ning labuh tumraping negara kedah dipun pidana sawrat-awratipun. Kuwalik kok, ha? Kuwalik. Wong liya labuh negara dinehi apa jenenge bebungah. Ha, wong liya labuh negara dipun paringi bebungah ingkang sakmurat kana labuhanipun ewadene nadyan sanak kadang mitra kawruh kulawarga piyambak nek luput tumraping negara kudu dipidana kaliyan menapa ing sampun dados kalepatanipun. Menika tumindak ingkang adil, semanten ugi anggenipun panjenengan badhe Hambagi warisan tumraping negari Mandaraka. Anak-anak mantu entuk kabeh kok. Nuwun sewu putrane Ndara Madir, Madrim. Madrim mboten pikantuk menika mangke sampeyan badhe dipun raosi masjid-masjid ngumumaken. Nek Prabu Salya ora adil. Nuwun kawigatosanipun. Prabu Salya mboten adil. Prabu Salya mboten adil. Iya. Nanging iki mau ana ingkang ora nayogyani Petro. Sinten? Lho, sinten? Anakku mantu ing Ngastina. Sajake ora lila yen to anakku Nekula Sedewa entuk saperangan kamukten negara ing Mandaraka Petro. Oh, ayo mesti ya, Gong. Ha mesti. Ha iki apa sing ngajak-ajaki menungsa mburiku iki apa? Iki cangkeme eleke ora jamak-jamak lho iki. Wis tuwa ora golek dalan padhang iki. Wis tuwa ora golek dalan padhang iki. Tenan iki. Iblis iki, Tru. Lah kowe iki jane iki ngapa ta? Aku ki patih kok tok iblis-ibliske. Kowe meneng kok Sengkuni ora usah melu-melu. Wek-wek modar kowe. Bagong gedhinge kepati-pati tenan Bagong nek arep. Asli aku. Tenan aku. Aku ki wong nanggape tak tawani kok. Tawani piye? Lakone Sengkuni juweng mawon nggih aku. Oh to. Oke sing rawani sajane dadak nganggo ndas kebo, Tru. Ah iya. Apa nggo ndasmu ae, Tru? Ndasmu. Mula aja ora wani, Bratayuda iki ora saben sanggon. Oh iya. Heeh. Ya wis ora apa-apa ya. Ngoten. Dadi panjenengan kudu madeg minangka dados Nalendra, aja gampang dibujuki karo wong kono-kono, aja gampang dibujuki karo sapa-sapa. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu kelakon. Panjenengan netepaken menika ya niki sing kudu kelakon. Sabda Brahmana Raja, sabda pangandika Brahmana Pendhita Raja wis ngarani sabdaning Brahmana Ratu kaya Kresna tumaming drancang tan kena lumebek ora kena blendra-blendir kaya banyu tumpang godhong sente. Sang Narendra Mandaraka wis netepake Ndara Nakula Sedewa pikantuk saperangan negari Mandaraka. Niku kudu lumaku, aja gampang dienggokake karo wong kono-kono. Ing sejatine dasare mung ora seneng karo Ndara Nakula lan Ndara Sedewa. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Menungsa ora tatanan. Petruk kantung bolong ora nyawang lan ora ngilu karo githokmu kowe iki drajating kawula, kowe drajating Panakawan. Nyerwetek gunemamu kaya betes sewu nebo pategalan. Drewili kaya grojogan. Aturmu marang Kanjeng Rama padha karo kowe ngilani karo dadaning Ratu Ngastina. Apa kira-kira Petruk wis wani kembali marang panguwasaning Nalendra Ngastina? Yen pancen kowe arep duwa kekarepaning Nalendra Ngastina, tak anggep kowe wani karo kepraboning Ratu Ngastina bakal gedhe walate lan bakal gedhe hukumane. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Kandha karo Nakula Sedewa ora bakal entuk aja kok separo sakpro 16. Aja kok sakpro 16, sakpro 32 sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk kamukten negara ing Mandaraka. Ana masalah Pak Tru? Ana. Kowe iki mau ki ora rungokke apa? Genah wis gayeng kaya ngene kok ana masalah. Aku makler. Kowe anggere wis madang terus makler cilakane nang kono kuwi. Ora aku adu arep karo Sinuwun Ngastina. Heeh. Ana muni piye? Petruk kantong bolong nek kowe wani nduwe karepaning Ratu Ngastina padha karo kowe wani ngelani dadaning Ratu Ngastina. Kowe luput tumraping Prabu Ngastina. Bakal gedhe hukume. Ora gelem bali saka negara ing Mandaraka. Matura karo ndaramu Nakula Sedewa, aja kok separo, sakpro 4, sakpro 8, sakpro 16, sakpro 32 ora bakal entuk negara Mandaraka. Sedumuk bathuk senyari bumi ora bakal entuk negara Mandaraka. Kuwi cangkeme sapa kuwi? Ora ora entuk dagelan ya sing nggo korban wiyaga. Ha iya. Konjur ngono kowe. Malang kerik Petruk kantong bolong. Mboten kok perkara malang kerik. Ning pancen dereng kula aturaken Sinun Prabu ing Mandaraka estunipun Anggen kula matur sanipun Sinuwun Prabu Mandaraka babagan kula nanjiaken perkawis pirembagan wonten negari Mandaraka meniki niki ming samudana. Ndara Nakula Sedewa wis prisa nek Sinuwun Prabu Mandaraka panci badhe paring kamukten negari Mandaraka dhateng putra-putranipun sedaya. Ndara Nakula Sedewa wis diparingi dawuh dening Sinuwun Prabu Mandaraka ewadene dereng dipun timbali wonten negari ing Mandaraka. Mula Petruk kinananjiaken. Dawuhing Sinuwun Ndara Nakula Sedewa nalika semanten cetha kula tampi Petruk sowana. Aku nyuwun supaya aja nganti dilalekke dening Kanjeng Prabu ing Mandaraka. Ora ketang mung sethithik, ora ketang mung sedhepuk bathuk nyari bumi, Nakula Sedewa njaluk kemukten negara Mandaraka jumpuk karo ngendikane duk nalika semana. Mergawa Prabu Mandaraka wis tau paring dawuh yen to bakal menehi kamukten negara Mandaraka marang Ndara Nakula lan Sedewa. Nek sampeyan nuwun sewu putra mantu kok duwe terus ngereh karo sing bakalan ndum warisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra mantu kok ngereh karo sing arep andun warisan iku cara pundi kula tak takon. Nek sampeyan iku putra tenan niku duwe hak. Ning gandeng sampeyan iku mung putra mantu, sampeyan nek ora ngepek Ndara Banowati ora bakal dadi putraning Sinuwun Prabu Mandaraka. Ngoten. Dadi napa sak dawuh perintahing Sinuwun Prabu Mandaraka niku panjenengan kudu mastuti dawuhipun Sinuwun Prabu Mandaraka. Merga niku wong tuwa sampeyan. Ora kok sampeyan ngereh marang Sinuwun Prabu Mandaraka menika nuwun sewu menika kleru pranata utawa tata cara ngundi mawon mboten ngaten menika. Aja ngegungke dhewe sampeyan Alindra Gungwinathara. Aja ngegungke sampeyan niku Ratu Mblegedu Brewu lho. Terus sapa-sapa tok salahke, sapa-sapa tok klerokke. Sapa-sapa tok anggep ora padha karo sampeyan tok klerokke. Niku ora pas. Ha ta, Gong? Aku lagi ngematke sing ngandum dos e. Oh. Kono minggat kono. Iki wayangan apik-apik kok kowe iki ning kraton kok ngematke wong dum dus-dusan. Aku diliwati e. Aku iki mbabong karo ngemplok. Ayo golek kesempatan. Golek kesempatan, golek kesempatan ora. Niku cara pundi kula tak takon. Nek kaya ngoten niku Petruk ora trima, nek kaya ngoten niku jenengan sampeyan niku terus ngendak dhateng jiwaning Petruk. Rasah gumalang cangkem. Kowe manut karo Duryudana apa ora? Nek kula manut, slamet uripmu. Yen kula mboten manut, Duryudana sowan ning Mandaraka nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen ora manut karo Duryudana, apa kelakon bathange Petruk direncak dening para Sata Kurawa. Weh, adalah sampean kok nantang karo Petruk, Petruk perang karo Kurawa niku mboten wing sepisan iki. Petruk perang karo Kurawa niku wis bola-bali. Enten pundi pampane wong neter kadeteyan. Nek ora entuk keterangan Sun Prabu Mandaraka, ah taunono windanana. Ndara Nakula Sedewa le dawuh kali kula aja bali nek ora entuk keterangan ing Sun Prabu Mandaraka Petruk. Lah kok dadi Bagong ora melu metu? Kula santai kok. Kowe kok ora metu? Metu kok dipeksa. Metu ya ben metu karepe dhewe. Metu nek dipeksa itu adalah melanggar hak manusia. Ya terus arep ngopo? Kula gumun lho. Gumun piye? Kula niki mung ngajeng nanjeke kahanane Panakawan. Nggih ta? Panakawan niku didhawuhi mrika ya mrika, dawuhi mriki ya mriki. Mongko janjane Panakawan nek didhawuhi niku ora kok mung totoh bondo, ning totoh nyawa, netepi ngrungkepi kewajibane minangka dadi Panakawan. Kaya sagedhagan iki. Kula mbiyen meh mawon mati merga mungsuh anak-anak Pandhawa. Dek kapan? Dek lakon Semar Bangun Kayangan. Niku ya ora ana sing belani Bagong. Nggih ta? Ora. Kula tau meh mati mungsuh Prabu Kresna. Jaman lakon apa? Jaman lakon Semar Bangun Kayangan. Lho, Semar Bangun Kayangan iki ana pira? Werna-werna nek kula. Dadi sampeyan ampun kaget. Kula ya ora ana sing belani. Saniki Petruk Petruk niku le momong sapa-sapa sirah dienggo sikil, sikil dienggo bokong. Blas ora ngarepake apa-apa, ora ngarepake sesulih apa-apa. Petro ya ora tau njaluk undaan bayar. Petro niku nampa. Apa anane? Petro niku abdi sing nyenengake. Ora do njaluk undaan bayar. Meng cangkeme gedumel. Niku biasa nek Petro niku. Mboten sah dirungokke ora masalah. Dianggep Petro ora krungu. Ngoten. Petro ngomong sampean ya tau. Bapak sampean Prabu Mandrapati ya tau dimong. Nggih ta? Lho, kowe malah ngerti ro bapakku. Lho, Bagong ki umure berabad-abad e. Sal, lho. Anu sinuwun. Waduh kleru nang angkringan aku. Nek jagongan kaya santai kae, iki rasane kaya nang angkringan. Karo ratu kok sak penake dhewe. Sing muni Bagong dadi sing gedhe palimarmaning sun. Mekaten inggih. Iya. Sampeyan tau dimong, Prabu Mandrapati bapak sampeyan tau dimong. Eyang sampeyan Prabu Mandrawanara tau dimong. Apa eyangku jenenge Mandrawanara? Apa udu? Dudu. Ah dudu ya wis. Aku ya meh ngawur kok. Lah sapa tenane? Ambo aku ora ngerti. Lu maca buku ya. Mandrawanara ki tembang kok. Wah iya deng lah. Wajigur. Ngawur aku ki suwe-suwe. Tau dimong. Niki apa Prabu Baladewa apa? Tau ngrasake dimong karo Petruk. Jaman urip teng Widara Kandang digoleki Kangsa, nggih mboten? Yo. Sampeyan jaman sono nek ketemu Kangsa wis ora urip tekan saiki. Ha ta? Yo. Mergo sampeyan wedi karo Kangsa. Ora perkara wedi. Ah iya wedi wae. Nek ora wedi mesti ora gelem disingetke ning Widara Kandang. Sampeyan dadi wong tani, pendak esuk mikul garu luku. Nggawa kebo ngluku teng sawah, sing ngewangi ya Petro, sing ngajari ya Petro. Sampeyan iso tandur, iso ngerti ngelmu bab pertanian. Sing ngajari ya Petro. Iya ora? Yo. Matine Kangsa Petro ya melu berperan. Ya aku kelingan. Lah nggih. Sampeyan ora direwangi Petro, ora bakal sampeyan iso kaya ngene. Prabu Kresna nika ya dewang karo Petro. Adimu Ndara Brata Simping, Bratajaya. Bratajaya. Niku nek ora diwangi Petro ora rabi karo Sarmadi. Anu ki lho, sapa Janaka ki? Permadi. Ha, Permadi. Ayo piye? Kabeh ki labuhane Petro. Dadi aja sampenae dhewe. Lah saiki aku tak takon karo kowe, kowe, kowe. Lah kok dadi Petro arep diajar Duryudana, arep dikrubut Kurawa, kok sampean tanpa duwe perasaan mbelani karo Petro. Terus perasaan sampean sebagai manusia lumrah itu di mana? Nanti kula tak takon. Kula tak takon perasaan sampean Petro ngomong sampean ora njaluk apa-apa. Petro saniki cilaka kaya ngono. Kok sampean meneng wae niku? Sampean niku menungso duwe perasaan apa ora kula tak takon? Wila Bagong kok malah gawe geger ben. Wah kisruh kabeh iki. Engko arep ngobong Prabu Karna. Prabu Karna wis mlayu metu kari Sengkuni dupaki cangkem. Ya aku nek ora lunga sik ngrekas. Men. Ngonten niku, kudune wong niku duwe perasaan nggih ta. Wong ki nek ora gelem dijiwit aja sok jiwit. Wong ki nek ditata kramani mesti tata krama. Niku perasaane menungso mlaku kaya ngoten niku. Nek kula teng dalan ora uluk salam karo wong, kula takon alamat tanpa medhun saka kendaraan, mesti le mangsul ya sak penake dhewe. Ning nek takon medhun saka kendaraan, dalem sewu nuwun sewu menawi wonten ning dusun Prebutan menika merginipun pundi nggih, Pak? Mesti le mangsuli oh inggih, mriko meniki, mriki ngeten, terus mengke ngiri. Andilalah wong iki nyunggi napa niku? Nyunggi suket. Oh. Lha ngabane nganggo bokong, niki ngenten, niki nggo kiri, terus nggo kanan. Hahaha. Oh ngece le guyu iki gitu. Kaya ora lahir batin gitu. Ngoten. Nggih ta? Iya bener. Aduh mongso kula kok wong Do dilabuhi kok ora krasa. Kula ya gumun lho, teng mriki enten. Teng mriki ana piyayine. Nek ya meger-meger tanpa mobah, tanpa mosek. Kula gumun, Nalendra Gong Binatara kok blas ora duwe perasaan. Niki enten lho sing tunggal mbok karo Pandhawa. Tunggal mbok. Ming sayange dheke dok nalika lahir niku dibuang teng kali Oyo. Ganggu, ganggu. Terus keli ditemu Adipati Adirata lan Patih Adirai. Mbanada diupakara dijenengi Suryatmaja. Niku jane padha karo Pandhawa. Tenan niku kula mboten goroh. Ning teng mriki kok blas ora duwe perasaan tresna karo Petruk. Monggo Petruk blas durung tau momong karo piyayine. Terus duh wis kleru leh ku omong. Leh ku omong wis kuwalik dhisik. Ha piye nek omongan kuwalik ra iso dikapak-kapake. Nek wong kuwalik ora masalah. Iki kuwalik ben. Mesti nekat wae. Ngonten mawon nggih sinuwun. Kula nyuwun pamit medal Jawi. Oh sik, critamu terusno sik. Mpun tek. Mpun telas. Pun mboten wonten pikiran ajeng crita napa-napa. Ora, kudu tok terus sik, ora tok terus tak pateni nang kene iki. Piye ta iki? Aming Bagong arep dipateni iki njur ana wawan apa nek Bagong dipateni ya ora ana dipateni. Kula tambelani kalih Petruk. Petruk nek mboten kula belani dikroyok Kurawa 100 cacahe Petruk ming ijen mokal kelakone ana wong siji kok iso menang karo wong 100. Kula nyuwun pamit tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Ning aja gawe geger kanan Mandaraka. Nun nggih, ngestaken jawab. Nyuwun pamit sinuwun. Iya, sing ati-ati. Kula tak medal Jawi. Nek mboten medal Jawi cilaka, tanggung jawabe gedhe sini. Asli niku. Kuwi karepe piye? Panjenengan mboten paham? Ora. Ya wis rasa digagas. Lah malah ngrekoso. Nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah. Nun nggih. Kula tangi-wangi Petruk, mokal kelakone ana wong siji rumput wong 100 iso menang wong siji. Petruk mesti mati, nek Petruk mati kula kelangan. Iya, metu njaba. Nun nggih, nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Niki nek kula mboten ninggal medal Jawi. Niki mboten ajeng kelakon. Rama Prabu, piye Karno? Kagungan arta sedasa. Nek 10 aku ora duwe, nek eketan ana. Nah niku sing kula karepe. Wong edan nyonya. Tampan ono wis gek minggat ngono. Gawe geger ora ning Ngastina, ora ning Amarta, ora ning Mandaraka kok sing jeneng Bagong kok mesti kok senengane ora. Iki sida dikeke ora. Ming arep ngulungke kok dubeng-ubengke. Nyo. Masa aku ki ndek anak bojo kok badan ming sak 20. Kuwi wae kelas tak sedekahke pas salat Id. Anakku do nyengah, bojoku nyengah mbok men. Sing penting fitrah. Zakat tak pentingke. Mergo zakat itu mengeringankan sakaratul maut. Wih, ngono ya? Nggih, niki sekedhik wejangan. Iya, iya. Dadi panjenengan dadi Nalindra niku aja cetil. Sok menehi wong sing ora duwe. Sok menehi wong sing kurang apa-apane. Diparingke bondo donya sampean. Bondo donya sampean, duit sampean mang simpen ora dadi emas. Ning mang bagek-bagekke dadi pahala. Iya, Bagong. Nggih. Niku meringankan sakaratul maut. Iya. Dong mboten tegese. Tegese piye? Nek wong ora seneng zakat, ora seneng meneh-meneh, iso nek arep mati ki nyawane didudut ki rasane. Ning ana sing piyayi didudut nyawane kalau malaikat ki mesem. Les. Oh ngono nggih. Niku tegese meringankan sakar. Didongke. Nyo, iki ana 400. Sukses. Ning kuwi tenan to? Mbok menawa. Nek ngendikaning para kiai pancen ngoten niku, ning nek asline ya apa ora, ya mbok wong kula rung tau nglakoni mati kok. Wila dalam diwedeni ngono kok kena 400. Sampeyan percaya mboten? Ora. Meringan os ben enteng ya ben ora ya ben, matiku sesuk ning pabaratan. Matiku sesuk kena pusaka kuwi sing tak anggep mati ingkang sejati. Wah ya wis. Ora mungsuh malaikat. Lho, perkara kuwi gumantung marang panguwasane Gusti sing jeneng wong mati iki mesti nyawane dipethuk dening malaikat. Ning patiku tak jaluk sesuk aku mati dadi satru sejati, mati ning pabaratan. Oh iya, apik kowe. Ya wis. Sing jeneng wong gegeki karo kewajibane iki ngono kuwi. Ning wong zakat, wong menehi kuwi pahalane iso dilipatkan sampai 1000 kali. Niku tenan, uripe dadi enteng. Percaya mboten? Nek mung omongane Bagong aku ora percaya. Nek omongane para ulah agama, omongane para kiai aku percaya, gandeng sing ngomong Bagong ya nuwun sewu ora tak anggep ngono wae. Oh ya wis, aku ya ora percaya. Karo omong aku dhewe wis sake nggih kula sak medhah. Kae engko ora bali meneh. Rekku tiba. Arep nyumet rokok kok gagah-gagah kok ora ana rek. Karno wonten maring adhawuh. Perkara iki kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Namung paduka Rama Prabu Mandura iki saged kedugi lan sakmangke saged menggak dhateng geger wonten madyaning garing Mandaraka. Ya. Piye kok? Kaya ngene iki rak kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Wis kowe ora usah kuwatir. Nek ora saka aku inisiatifku kowe modar kroyok Kurawa, Tru. Ora kok kowe iso muni inisiatif iki janjane kowe duwe ego apa, duwe pertikel apa? Kowe mungkur mau? Heeh. Aku obong-obong. Obong-obong sapa? Lho, obong-obong ki tegese aku gawe perkara. Perkarane aku ngetokke labuhane Panakawan jaman semono. Aku terus muni-muni, Petro ki momong sapa-sapa ora tau duwe pamrih apa-apa. Panakawan ki momong sapa wae ora duwe pamrih apa-apa. Nek upama do kelingan lho, Ratu Mandura Prabu Baladewa wae tau entuk sarta tau ngrasake dimong karo Petro. Aku dadi tanpa ana rasa timbal balik. Petro diajar Kurawa, arep dikroyok Kurawa, kok Ratu Mandura sing saiki wis dadi Nalendra mbiyen tau dimong Petro, kok meneng wae. Terus Prabu Baladewa klepat metu saka pasewakan. Metu ki mulih apa rene? Ambuh. Lho, lah kowe iki ngomongke iki gedhekke atiku apa? Janjane piye to? Aku ya seprene rong weruh. Ha ketoke piye? Ketoke arep mbelani kowe, ketoke lho. Ni yo kejaba saka kiyu kuwi. Kejaba saka kuwi, Truk, apike kowe tata-tata wae. Kira-kira kowe nek dikroyok Kurawa, kira-kira kowe wani ora? Lewani-wani. Nek kowe wani maju sik, ora ketang pisan pindho nganggo perang. Mosok wayang kok ora nganggo perang? Oh iya ya. Engko nek kowe kalah ketemper yudane, kowe kalah mungsuh Kurawa, kowe omong aku tak wadulane Prabu Baladewa. Arep tak obong atine, tak obong atine. Men ngewangi kowe. Engko nek kowe diwangi Prabu Baladewa, Prabu Baladewa wis nesu karo para Kurawa, Kurawa gajuli kabeh, kowe menang, kowe ngleleng. Oh iya, oke, oke. Ha. Nek ngono aku tak maju sik. Engko nek aku kalah karo Kurawa, kowe nglaporke Prabu Baladewa. Siap. Ning kowe ora minggat lho. Ora. Kowe gawe ado-ado ngene iki sok minggat sik. Engko aku wis diajar Kurawa, kowe ra ana. Ora, ya ana bengi iki aku yakin ana. Oh iya. Tenan ya. Heeh. Tak maju, Kurawa wis dampyak-dampyak. Sinuwun Prabu Duryudana wis ngetape sangganing para sata Kurawa. Heh? Apa dikira Petruk wedi karo Kurawa? Tenang, Gong, tandangane. Sinambi kowe nyawango kridane kakangmu iki ndak tok sepelekke. Aku nek wis gelem nesu, nek ming Kurawa aja kok maju ijen. Kurawa 100 ngebyuki. Nek nganti aku kalah aja ngaku yen aku kakangmu. Jajal, Tru. Iya. Aku arep pengen weruh kowe perang. Ora tau weruh aku perang apa? Ora. Sing perang mesti aku. Oh, lambemu ora. Sing perang aku terus kok tak sawange saka kene kaya ngapa? Kakakku nek perang kaya ngapa? Engko nek aku kalah kowe sing ngobong-obong Prabu Baladewa lho. Siap, rasa kuwatir. Aku sing ngobongi Prabu Baladewa. Enteni kene ya, Gong. Heeh. Engko nek ana Kurawa sing tekan kene kira-kira arep ngewangi Prabu Duryudana, rawi-rawi rantas, malang-malang diputung. Heeh. Oh, halo kita Kartomarma, lho Satama, Gong, wis wuh salang tunjang goleki aku. Kowe ora sarana didadi kene wae. Ya. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong runanggono magawe gelarira wang wang ong. Gong Patih Sengguni arwa Satama. Ora usah kuwatir, kowe ngadaro sing mburi engko sing arep tak polone, Tru. Rumangsaku wit sore mawe karo aku kok kaya ora cocok to, Gong. Pancen tak akone ora cocok ngopo, Seng? Lho. Aku ki patih, patih ra nang Ngastina, iki nang Mandaraka, sadar diri kowe. Nang kene iki padha-padha le daya, aku ya daya ning Mandaraka, kowe ya daya ning Mandaraka. Antaraning daya karo daya ki ora ana bedaning derajat pangkat. Munia samplok. Ora kok kaya sengit banget. Sengit tenan aku. Asli cangkeme elek. Bagong aja wani karo Paman Patih. Yen kowe wani karo Paman Patih sing bakal ngajar kowe aku. Kowe ngopo kowe? Kowe tak ritke tak udake dedak anteng. Iya, malah lara banget. Padake belo. Manus maning jajalan. Nuwun sewu Gusti Patih rawuh mriki Petra. Nun. Aku entuk dawuh saka anak Prabu Ngastina kowe kon bali. Bali teng pundi? Bali ning Bumi Ratawu. Matura karo Nakula Sedewa yen ora bakal entuk sithik wae kamukten negara ing Mandaraka merga bakal diparingake marang putra-putraning mantu. Mula bali ya aja wani nyentulani rembuke anak Prabu Ngastina. Nuwun sewu, nek sing dawuh sinuwun Mandaraka kula nderek. Nek sing dawuh sinuwun Prabu Salyapati kula nderek. Ning gandeng sing dawuh niku sinuwun Ngastina. Monggo sinuwun Ngastina nika nuwun sewu, pernahe ming anak mantu. Janjane upama ditaker, upama ditimbang niku padha karo statuse Ndara Nakula Sedewa. Lho, Ndara Nakula Sedewa niku anake adine Prabu Salya. Mongko niku bocah lola, wis sak trepe nek pakdene ngrengkuh kuwi dadi anake dhewe. Mongko wis tau janji, "Ngger, sesuk nek aku wis lengser ke Prabon, kowe bakal entuk kamukten." Lah nuwun sewu, Ndara Nakula Sedewa niku janjane ming nanjihke, ora arep njaluk saiki, ning ming nanjihke. Terus sinuwun Prabu Salyapati paring dawuh, ana sing ora sarujuk, ana sing ora cocok, malah Sinuwun Ngastina paring dawuh dhewe. Nek Sinuwun Ngastina sing ngukuhi marang bumi Mandaraka. Terus ketemu pirang perkara kula tatakon. Ketemu pirang perkara. Apa isih kurang sugih? Apa isih kurang mukti Sinuwun Ngastina? Ing ngatasé padha-padha entuk warisan kok. Warisane wong liya-liya arep dikukup niku napa jenenge wong ora serakah Ratu Ngastina nika? Mikir seng. Wis tuwa ora gelem mikir ora. Hah? Bener omongane Petro nek iso ngene iki. Wong sugih kok tanpa nganggo rasa dermawan, tanpa nganggo rasa meweh karo sak pepadane. Bandane arep digawa modar ae. Setan ora. Gong, kowe iki mbok ya sing sopan sithik. Ah, ora sopan aku apa karo Sengkuni. Taunana Windanana wiwit bengi iki nek ora geceki Sengkuni ora marem atiku. Mung senengane ngumbar wisa. Suarane kaya lantang-lantang sing nggo korban kawula cilik. Janipun wonten perkara napa wan sampeyan kalih Bagong kok kados mekaten anggenipun sengit kaliyan panjenengan? Mbah, aku dhewe ya ora ngerti. Kedadi Bagong kok sengit karo aku. Nek Petruk arep diundurke, Petruk cetha ora gelem mundur. Upama sampeyan ngrubutke Kurawa, Petruk ora bakal wedi, ya, Truk? Ora. Bagus. Wis dajar Kurawa, Truk. Wah, golekane Sengkuni. Lambe kok kaya pedal. Lho. Tegese njaluk digenjot. Lambe kok kaya pedal njaluk digenjot ora. Rumangsane padhake ora. Ora gelem bali mboten. Nek ora gelem bali apa wani karo Kurawa? Petruk mbiyen saiki ora bakal wedi karo Kurawa. Swatama Petruk kon bali. Ora gelem bali, krincung sikile bondo tangane. Upama ora iso dibondo tangane krincung sikile pateni dadi kuwanda, ora dadi perkara. Petruk ora minggat, pecah siramu. Mang mriki, Ndara Swatama tanding karo Petruk. Ayo jajal. Anak Semar karo anak jaran menang sapa? Hus cangkeme. Dicoba, dicoba ya dicoba padake ora. Derajat apa walah. Maju neh. Bagong dapure kaya ngene. Ayo. Mati. Oh. Pecah sirahmu. Cah kowe gadamu apa terus? Udus mati dening aku. Ayo njaluk sambat sapa tiban tumbakku sirna marga. Weh. Iya. Ora keneng, ora keneng. Weh. Wah. Kartomarma urung perang kok wis nibake tombak pirang-pirang. Pecah sirahmu. Ayo mangenteke iki. Iso ngeneni awake Petruk. Oh, bumi langit tangkep ora. Putut. Iya. Iya. Oh, iya. Iya, iya. Wih, iya. Wih. Ayo mangenteke. Kowe ngapa Petruk menterat-menterat iki? Minggat to. Tumbake pirang-pirang. Ngomongi ta, Truk. Men ditakoni ora gelem ngomong. Seneng nek cengelku krowak. Lara, lara tumbake. Ya diamben to jeneng wong tuwa kena tumbake wis biasa. Mikir le. Nek nganti kowe ora nganti udus. Wah, iya, waton aku prayitna lumaraping tumbak iso tak endani ora bakal neng aku, ora bakal keneng. Oh, saya cepet tumbake. Kena kena mudhar tenan. Arep apa? Arep kaya kowe. Nek keneng aku ora tanggung jawab. Ora. Oh iya. Udus. Banter banget rung siap kene. Untung prayitna aku. Hati-hati kok. Oh, kae kae mulai ngeculke kae. Oh, kae ngecul. Wah, mabur itu. Udu kae, udu. Kae bakul manuk. Siap, siap, siap. Siap, Gong. Mendak, Gong, mendak, Gong. Wah. Mumbul, mumbul, mumbul le, cepet saiki mumbul le. Kecepeten. Aku nggugu cangkeme sapa? Ora kowe muni to, cepet-cepet bareng cepet kok aku kecepeten. Dipaske lho, dikira-kira nek tumbake tekan kowe pas mumbul. Oh iya. Udus. Oh iya. Oh. Ndelokke mlayune tumbak ya. Wah iya. Weh, lah dedan. Ngati-ati ora. Oh, nganggo kaya ngene iki kekeselen truk. Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Up. Ayo. Tumbak aku wong suci. Ora tau colong jupuk. Kowe ngenangi wong suci, tumbak ampuh dadi rongsokan. Ayo balik. Balik. Piye? Waduh. Gasa. Saka sapa, Gong? Lho, saka Ndara Janaka. Oh, kok aku ora dikeki ya. Aku esuk tok nggo umuk. Aku kan wonge ora tau umuk. Piye mau? Bapa lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Oh. Ndur kene. Atau praktekke? Heeh. Bapa lunga biyung meteng. Kok ora mandi, Gong? Kowe mau muni piye? Bapa lunga tapa biyung meteng anu bapa lunga biyung meteng. Wong bojone meteng kok sing lanang kelayapan. Kudune iki bapa lunga tapa biyung meteng tuwa, tes-tes dadi banyu. Oh. Terus manahe di stop-stop, ngono ora manut karo kowe kuwi iso mandhekke omongan. Oh iya. Bapak lunga tapa? Tapa. Biyung meteng tuwa, meteng tuwa. Tes-tes dadi yo lenga. Banyu apa lenga? Banyu. Senengane arep nyilekake wong ora. Bapak lunga tapa biyung meteng tuwa tes-tes dadi yo banyu. Mandek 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 sareh sareh. Aku wong suci suci. Ora tau colong jupuk colong jupuk. Ming pisan ming pisan. Gong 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 bapak lunga tapa biyung meteng tuwa. Bapak gong moto e gong. Ora ngapusi tak ajar lho kowe. Aku ora tau colong jupuk ngono. Aku ora tau colong jupuk. Nek kowe ngenengi aku, nek kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan. Dadi tumbak rongsokan. Mergo aku wong suci. Mergo aku wong suci. Ayo bali. Ayo bali. Ayo bali. Ayo bali. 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 Wah, jan monggo winginane aku bar nyolong ndog bebek. Modar. Mati ya kowe. Rumangsane aku kok le endi tumbake endi arep tok gone endi? Kene tumbak. Kok kaya ora apal terusane lho. Terusane iki Petruk numbak rono, ngono kok malah tumbake arep digawa. Rumangsaku kok saya tuwa saya lalen iki. Baleske, Truk. Ya. Op. Ndara Durmagati, betul. Kowe ngocacik pala kulawa Petruk, ayo mung cuwe dudu copo-copo ning Durmagati. Tangan tengen kubulan, tangan kiwa lumah sakit. Wah, glelenge. Calius. Iya lah cemblono. Pilih tak kubur apa pilih tak opname? Nek dikubur tangan tengen, nek diopname tangan kiwa. Pilih calah jatuh. Tangan tengen tau mecah ndas wong. Tangan kiwa tau nyeplingke mata wong. Bajigul kok ngeli kowe. Nek mingsek mati diantem kowe ora krasa apa-apa, nek pecah sirahe cepling matane serem endi. Celem kowe. Berarti aku le nantang ki kalah kulang celem. Heeh. Ning nang kene ditemtokke kowe apa aku sing kudu tekaning pati. Manut. Sampeyan yo kena, Petruk yo ikhlas. Ulang gondeli karo uripmu, tak gondelono nggo butuh apa? Petruk niku wis tuwa. Wong tuwa niku ming karyantri. Lho, sing digoleki ming dalaning pati sing padhang. Liwat linglut mesti padhang. Wong kok cangkeme kaya ngono. Ora ndupak tak ajal lho kowe. Ayo, kowe apa aku sing temani? Tiban tanganku njeblok siramu, panggao tak ayoni. Wow, ampuh kau. Ayo ampuh, Kartomarmo ngantem aku ora tak rasake apa meneh ing Durmagati. Kecil. Nyo, mburi kowe nyo. Kopiol. Kopiol. Kopior. Kopiol. Kopior. Kopior. Wah, anggere kleru wak jejeli tungkak raimu. Modal we. Ora apa-apa, edan. Boleh aku membawa senjata? Silahkan. Tunggu di sini. Oke. Iki ngopo? Aming bendhoe kok polahe kaya apa wae nya. Nek nganti iso mecahke sirahe Petruk pecahan. Wo, cigal dadi lolo. Loro. Lolo. Nyo, Mudal. Mburi. Pecah silahmu. Gondodo cemplok metu jeloanmu. Nek arep ngetokke jeroan ki rasa ndadak tok baca. Lho, lha piye? Lho, Wedan. Diplotokke. Maksudku jeloan kuwi usus. Ora kok celana dalam kuwi udu. Gladi Silahmu. Nyo tibakno. Lucu Petruk. Ya men. Mati. Ora bakal aku malah. Wedan ampun. Petruk, Ngopo? Aku balasen Petruk, aku ijen ditonton piyai plebutan semene oke. Perebutan, plebutan. Aku nek nganti latok balas ijen wilang bebalang yakin sumpah bola bokit. Ijen tenan aku. Ayo, aku nek nganti tok balas glecak megulu karo kowe 25 taun. Ah! Rasah nganggo gamelan, rasah nganggo gamelan. Santai wae ndak do kecel. Waduh. Piye? Ayo sambato. Waduh. Nek candhak rambute ngene iki set terus tak banting ning lemah. Tak candhak, tak junke, unggahke ngek. Dupak nggon dodo. Terus ditungkak cangkeme. Ora sembodo karo neng kono. Karo Petruk dicandhak umbulke set dupak diadane diek tungkak cangkeme brus nggletak. Alah dur dur. Ora sembodo karo le macak mungsuh Petruk kowe kok kalah. Nek cara aku wirang bebarang Bajigul Petruk kowe ngino. Halo. Oh, pelik. Pelik dengkulmu kuwi. Tak kira Petruk kowe. Petruk-Petruk ora omongane ra wis beda to. Wah, top man Petruk top. Kula antil cilahe gak apa-apa. Kula njukuk bendo kula plathok gak apa-apa. Terus kula njukuk glaji kula glaji gak apa-apa. Kula diantem pisan gletak man. Kalah. Kalah. Petruk ki ming ponokawan kowe kadang nata. Ditonton piyai semene akeh. Nek cara aku kok izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin dienggo melem ilang. Ya wis, ora maju meneh. Lah, mundul wae. Mbane lemuk. Sampeyan ming dawah dawuh. Kulawa maju, kulawa maju. Kulawa gempul. Kulawa dadekke bumi angus. Kulawa dadekke banjir dalah. Kok ngono apa cangkem wong tuwa kaya ngono. Sak penake dhewe nek omong. Mbok ya mikir, wis tuwa iki wis kali golek dalan padang kok lambene sak penake dhewe ora. Wis rasa omongan to dapurmu. Sapa sing durung maju? Watak, watak. Citraksi. Iki man. Arep maju apa? Selo apa? Lho. Wis ora ana sing maju. Mumung suwe. Mumung suwe. Petruk kantong bolong. Wadalah. Apa? Wadalah. Oh. Apa Petruk kantong bolong ora minggat arep aku ketemu Raden Citraksi ora kelakon titi-titi-titi. Titi-titi-titi tinjung akhirat tuju tundang Raden Citraksi legane ngatiku. Sorry. Rereme blong. Awa mungsuhe nang kene kok brabat banter banget. Petruk kok PPO. Petruk kok kowe aja genggeng gleleng. Kowe iki dume iso ngundurke Asatama karo Kartokuwat, Kartomarma. Kartomarma. Durma gati mundur mungsu kowe. Neneng Neng. neng iki jago Ngastina Raden Harya Cici Cincin Goleng Citraksi. Cici Traksi kelakon remuk nyawamu kowe. Wani musaku. Sing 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 tak wedeni apamu kelakon pecah sirahmu dadi loro. Ayo, kowe apa aku tekan pati. Wah, kelakon mati dening aku. Ayo. Wong perang kok raine pading. Entuk vitamin, Mas. Hah? Entuk vitamin. Vitamin apa? Kuku kula maju. Heeh. Petruk tak ajiar. Ha iya aku ya weruh. Lah kok Citraksi kok beda karo adat sabene. Brus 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 brus. Petruk kontak. Oh. Terus bareng niku ping pindho meneh kuku kula Petruk kula ajar melih. Heeh. Kuku kula jengkletke Petruk ser. Terus kula dugang raine. Heeh. Terus Lah bar niku Bagong niku ketok. Kula sumbari, "Bagong, doke klepat mlayu." Kuku kula kira nek nek njupuk pupu pupu pusaka. Pusaka. Jebul ana bebakul kacang disikep saka mburi digotong, Man. Kula tanpa kaprayitnan bakul kacang mbroke kula, bruk. Kula dikepruki nganggo awake bakule kacang niku bruk bruk bruk. Ning rada ora pati lara wong wis tuwa ning lemu. Ha iya. Membareng niku kula dideke. Bar dideke niku bakule kacang niku kalih bakul niku dipaske teng cangkem kula. Mandlup ngoten. Ndlup ki apa? Kuku kula meremok. Oh. Ora tega ndelok kula. Kuku kula rasake niku rasane kecut-kecut pripun ngoten. Heeh. Bareng kula melek, wow. Wah, edan, Man. Ora mentolo. Lelele ora mentolo niku umure wis 70-an. Oh. Sosok metu sosok angin. Heeh ta. Nggih. Ning sampean ampun sedih, Man. Lah ngopo? Nika wau bakule kacang sumbar ngeten iki. Sumbar piye? Ayo amuk Susuramrata. Ayo nek pancen kowe wong digdaya omong patis ngono kan ngentekke sijine, ngoten iki. Tenane. Sampean kersa? Ya geliyak-geliyak. Wonge isih apa? Tetesih teng mriku. Klambine kebayak biru. Oh. Kebayake biru. Oh iya. Estu tenan, ora dintekke. Ngengehi Sengkuni, ngoten niku. Sesampean domani, Mas. Mosok dudomani yakin. Mboten percaya mang mriko, mang takoke. Weh lah, ya mbangane haus. Sowoe Patih Sengkuni. Situ siapa? Nitik kebayake kok biru. Karepe piye? Aku mung arep nggenahke. Nggenahke apa? Jarene Citraksi. Sing siji ngengehi aku. Sing siji sing endi? Kuwi. Kuwi. Jare kuwi dinggo aku. Apa ora? Apakah betul? Nek pancen kersa nyo tenane nyo tenane nyo tampanono. Sip ta? Sip cengelmu. Ketok iki wonge kaya arep ngeneh-nehke kae lho. Bareng ngono kok nyoh tampanono bres. Raiku didupak. Haha dengkulmu melocot. Ngapusi ta kowe? Ora nggo aku ta? Ora nggo aku ta? Lha niku ora apa nonton tulisane to. Dua-duanya bulat Citraksi, ngoten ta? Aku sampean kok malah wong tua kok arep rakus. Ayo mbok menawa wong ki rak ya mbok menawa tumbuk bejane. Nek purun teng mriku wonten tenane kirik. Hus. Lambemu ora. Kirik kok ditok-tokke ora. Wah, Petruk kanthong bolong. Wah, ora gelem bali ho, kelakon Dursasana mungsuh. Janjimu piye? Janjiku apa? Nek aku kerepotan kowe arep ngobongi penggaling Prabu Baladewa sing maju Dursasana kok. Wonge gagah pideksa. Aku wani nek nganti kalah piye? Janjimu kudu tok rampungi dina iki, kowe kudu iso netepi karo janjimu. Ngobong Baladewa? Iya. Minggir lho, njaluk wektu sedhela obonge atine Prabu Baladewa ben wong Ngastina mungsuh Baladewa terus. Bagong mlayu-mlayu ngopo? Sampeyan tengok teng mriki enten apa? Lho. Ditakoni urung masan kok ditakoni piye? Jamak lho meneh wong takon ning dalan genti tinakon. Wah. Aku nek omongan karo kowe iki janjane iki wegah. Ning gandhenganane sing ngadhep ning ngareping Baladewa Bagong ya wajibe Bagong tak jak omongan. Ning mbok ya sing kepenak yen wangsulan. Nggih. Kersane pripun? Kowe rene ngopo? Sampeyan wau mlayu saking kedaton negari Mandaraka kersane pripun? Kula kinten nek sampeyan niku ajeng mbelani Petruk. Lah kok jebul malah tenguk-tenguk teng mriki to? Mergo aku ora kuat nampa omonganmu. Aja nganti aku isin nang ngarepe Rama Prabu Mandaraka mula aku trima lunga. Walah, Baladewa, Baladewa. Ame ngisine kok ndadak lunga iki lho. Sir kula pancen tak akoni, kula niku njojoh penggalih panjenengan men ngewangi karo Petruk. Lah kok tinemune saniki malah ganteng mriki. Lah terus kowe mlayu-mlayu ngopo? Petruk dikroyok Kurawa. Lho. Petruk dikroyok Kurawa piye? Petruk wau lak tantang-tantangan karo Prabu Duryudana. Iya. Bareng kula metu ketemu Petruk. Petruk wis dadi kuwandha. Lho. Petruk mati. Pangaestune ngoten. Lah kowe mlayu ki nang ndi? Ajeng teng masjid. Ngopo? Ngumumke nek Petruk wis mati. Le nyarekke kapan ngono men masyarakat padha presa. Oh alah, Truk. Kowe kok ya kewanen mungsuh Prabu Duryudana to, Truk? Prabu Duryudana kuwi duwe Kurawa, lah kok dadi kowe nekat nganti sirahmu dadi 40. Kurawa mentala nyigar sirahe Petruk. Alah, asli kula ora gara. Tangane Petruk ilang mbuh teng pundi. Sikile ketekuk-tekuk kaya dioklek-oklek karo Kurawa. Iblis lanat. Kurawa ora duwe saka manungsan. Petruk yaptine Baladewa ora mikir obra-obre Kurawa regane nganti kumat. Lah piye? Ora dumeh kowe putra Nalendra kowe iki kadaning nata. Kadang Kyai Prabu Duryudana. Lah kok tinemune Baladewa salah ngayomi marang para sata Kurawa. Kurawa ora duwe rasa kamanungsan. Kurawa ora duwe rasa pangrasa minangka dadi menungsa. Kowe mentala mateni Petruk, mbok odol-odol kuandane. Kowe menungsa apa kowe Duryudana? Oh, apa? Mungsuh Baladewa ayo. Sapa? Kurawa sing wani karo Baladewa? Kon maju kene. Kula mboten trimaken. Nadyan ratu Ngastina kudu maju adu arep karo Baladewa. Kula ora bakal wedi. Niat kula mbelani karo Petruk. Nek pancen sampeyan ora seneng karo Petruk, arep royok Petruk ning aja didadekke kuwandha, aja dipateni. Bagong wadul kali kula. Nek Petruk diajar disigar-sigar kuwandane dening para sata Kurawa, sapa sing wani mateni karo Petruk? Mungsuhe Baladewa. Oh Prabu. Ko Prabu, pripun? Sareh. Sareh sawetawis. Sareh kula aturi sareh. Sareh-sareh piye? Yen pancen Kurawa mateni karo Petruk, Baladewa iso sareh. Nadyan kula sampun dinten campur lan paduka Kyai Prabu, nek Kurawa mentala karo Petruk, Baladewa mentala karo Kurawa. Kula aturi sareh. Kula aturi nyawang wonten ing iring wetan menika. Sinten? Sinten pripun? Sinten ingkang lenggahan nika? Tenguk-tenguk nika sapa? Lho. Lho, kae-kae Petruk to kae? Lho kok isih tenguk-tenguk ning kono kuwi? Ing ngendikaken nek Petruk pati sapa? Wah, setan kok Bagong ki cangkeme elek tenan. Wah, tiwas nesu kaya ngene. Wah, dalah pripun iki? Hei, ponokan! Ponokan do mrene. Petro, Nun. Isih urip kowe? Lah ya isih kaya. Takon endi? Gong. Eh? Rene le. Tengku lara e. Hah? Kok tengku lara? Aming mrene kok wetenge ra nggo mlaku to. Ning ora ana hubungane karo sikil. Nganggo mlaku ki teng ceneng, Tru. Bagong rene arep dikeki dhuwit ngono. Gong rene arep diparingi dhuwit karo Ndara Baladewa. Ah wis duwe kok. Oh. Saka ngendi? Weh, diparingi Prabu Salya sore mau. Ora weruh. Aku wis duwe. Bagong. Nun. Rene. Teng mriki mawon. Rene ora rene tak paringi ora gretel nenggara cengelmu. Wah, kae wis. Nggih. Lho, Tru, isih urip to? Ha ya isih kok. Sing ngomong mati. Lho, jare mau ana sing ngabarke nek kowe mati, sirahe dadi papat ndasmu pira. Tak hapus-hapus ora iso kowe. Oh, lah ngopo? Aku matur Prabu Baladewa. Petruk pejah diremuk Kurawa. Kula sumanggaaken Prabu iblis laran Petruk mati tau belani Kurawa aja deh. Nganti dosa tak dupaki raine. Ben kapok. Terus niku pun mangkapake. Urung tak mangkapake. Aduh. Kudune wis diajar. Aku wis ngerti nek kowe ngapusi karo aku. Mbok kowe nek karo ratu ki aja sok kaya ngono to, Gong. Lho, aku ki pancen kewajibanku urip ning alam donya kudu ngapusi marang sak pepadhaning urip. Ku cara ngendi ora omongan kok kaya ngono ora. Beda. Nun. Adreng nggonmu dikongkon karo Nurlastiwa. Nggih. Kowe ora gelem bali. Mboten. Sak gedhakan iki bakal bali. Lire Rama Prabu Mandaraka bakal paring bebungah. Ora ketang sithik kamukten negara Mandaraka. Ning aku njaluk ana syarate. Syarate napa? Syarate kudu disekseni karo Paman Prabu Pandu lan Babu Madrim. Wis kuwi wae. Piye Gong nek ngono ki apa ketemu nalar? Lah wong Ndara Kulasewa bakal entuk warisan negara Mandaraka kok seksine kudu ana Prabu Pandu karo Dewi Madrim. Monggo Prabu Pandu ki wis ora ana, Dewi Madrim ya wis seda. Lah apa kon duduk ning jaratan ya, Tru? Heeh. Ning nek Prabu Duryudana ki pancen dengan cara 1000 cara digunakake supaya iso gawe cilakane wong liya. Kuwi sipate Duryudana iki ngono kuwi. Tambahan Sengkuni ayo wis cocok ya, Tru. Heeh. Ya mulai ya. Ya. Matur Ndara Kulasewa apa anane kowe sebagai utusan aku ya dikongkon gandeng wis nglakoni minangka dadi duta. Kowe karo aku kondur utawa bali ning kasatriyan matur apa anane. Mengko men dirembug karo ndara-ndara Pandhawa. Ya. Saiki Gong yo. Ndak selak kewengen wis 1:30. Ya yo. Yo.